Dara Bimanyu. Opo Bagong? Sampean tresno kali kula to? Tresno. Mbok kula dibantu. Bantu opo? Sak gedhagan iki aku mung iso bantu 150 bab. Kula tekan dhuwit ta iki? Kula niku nantang para soto Kurawa. Sing gedhe pangapuramu Bagong aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani, nek aku mbelani mesti aku dijuthak, ora dijak dolan. Oke. Iya, dhewe kaya ngono ya. Bengi iki dhewe ora ana sing mbantu karo Bagong. Reng, apa? Nek aku mati, aku ora nyaur utangmu. Ora nyaur apa-apa tak ikhlas kegong. Edan, edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kane, Pak. Nyon pamit. Begawan Dana Kurawa iki Raden Minajingga. Engkang sagung ngendharat karo Esak Kurawa menyang Jawa. Pengumuman. Pengumuman. Citraksi iso mateni Antasena. Antasena almarhum kena pusakaku. Pengumuman. Mama-maman. Sesengkuni budak. Mama-mang rungake. Antasena mati saka tangane Citraksi. Assalamualaikum. Al-Fatihah kudu Kirseno Nugroho. Bismillah. Om. Lah kok ting geruduk? Tak kira kawula karang kadempel tole ndara daramu. Lancur-lancur Pandhawa padha rawuh tekan kene Nala Garing. Waduh. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu, Ndara Garukaca, Ndara Antarja tro padha rawuh mrene. Wegong lho. Ki lho rasa tresnani Ndara-ndara ro bapak. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Abimanyu, Ndara Antarja tekan kene. Ketuane mesti ngarep dhewe ya, Tru. Heeh. Cilik ning gleleng. Ha iya. Ayo sing nguri dhewe kae diabek karo ngarep kuwi. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, ayo melu aku. Yo grutu grana nyolongi pelem. Nyolongi pelem dengkulmu atos kuwi ora. Ku krungu, Gong. Ah, krungu ora apa-apa. Wilujeng Den, Siwa Semar slamet tek aku. Bektiku katur ya, Wong. Nggih, kula tampi. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kek. Nggih, kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Nggih, Ndara Gatut Kaca kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Ndara Abimanyu kula tampi. Siwa Ismaya aku ngaturke bekti. Ndara Antarja kula tampi. Nala Garing slamet. Mangetunipun Ndara Wilujeng. Slamet kele, kele. Piye rek? Jane ora trima atiku aning bose. Ha iya. Wis ora apa-apa. Wilujeng Ndara Antasena, bekti kula kunjuk. Yo. Tak tompo ring. Garing padha slamet. Pangestripun Ndara Gatutkaca, Nala Garing padha slamet. Pangestripun Ndara Abimanyu Wilujeng, Nala Garing padha slamet. Padha kok plada. Padha slamet. Pangestunipun Wilujeng, bekti kula kunjuk. Yo tak tompo. Ndara Wisanggeni bekti kula nggih, Den. Petruk tak tompo pangestuku Tampanana ya Petruk nggih. Ndara Antasena. Ya Petruk tak tompo pangestuku Tampanana nggih. Ndara Garukaca, ya Petruk pangestuku Tampanana nggih. Ndara Abimanyu, ya Petruk pangestuku Tampanana. Ndara Antarja, ya Petruk pangestuku Tampanana. Gendi kowe, Gong. Ndara-ndara kula, kula idem. Lho. Kok ming idem, kakehan cangkem, Tru. Eman-eman sing nggo nyambut gawe terus e. Awe iki rumah tamu swara kok di eman-eman. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Gatutkaca, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu,
Bukti kula kanca nggih, Den. Nggih, kula sampa. Wis. Ngawur. Pripun enten napa? Napa diutus Kang Rama? Napa enten wigati? Siwa Semar. Aku mung bakal nyatakake impen sing tak lakoni wa. Sampeyan ngimpi napa? Lho, sampeyan ngimpi napa, Ndra? Sampeyan ngimpi napa, Ndra? Dek kapan Den ngimpi? Mengko gek bareng kalih kula. Kowe ngimpi apa? Isin aja, Ndra. Ngerti-ngerti ngelilir ya aku iki. Ora sasok modho-modho ora. Ngimpi kok ora. Kakang Semar. Mula aku nganti kadang-kadangku Kakang Antasena, Kakang Garwa, Kakang Turjo. Karo Kakang Abimanyu Prapto ning Karang Kadempel. Sayekti mung bakal jumbuhake impen sing tak lakoni wa. Ha nggih, sampeyan iku ngimpi napa? Wong sing jenenge impen iku ora kudu kelakon lan ora kudu kababar. Dadi kasunyatan. Ora kanthi kanyono-nyono. Siwanaya Antaka lenggah ana ing pendopo padukuan. Nanging gumebyar cahyane kaya mangku sanghiwang rembulan wa. Piye kowe? Semar mangku dek wulan. Us. Bagong nek ora krungu kupinge digebek sik kono. Apa piye maksude? Mangku sanghiwang rembulan. Wah, krungu ku kok mangku dek wulan. Yang kowe. Wah. Langsung pemburu aku. Ayo yang rembulan kok dek wulan ora. Mongko bareng tak caketi para putra kena dayaning sanghiwang rembulan. Wekasan salirane Kakang Antasena, Kakang Garwa, Kakang Turjo, Kakang Abimanyu melu mawa cahya. Siwa, iki werdine apa? Mula banjur tumuli aku suwan ora ing Randu Gumbala nglumpuke kadang-kadangku pringgondani jangkar bumi lan Tanjung Anom ing wigati bakal tak irit suwan ngersaning Siwanaya Antaka. Lan apa ta wigatine? Yen to pancen Siwanaya Antaka kuwi duwe gegayuhan, yen to pancen Siwanaya Antaka kuwi duwe kekarepan. Anak-anak Pandhawa ora bakal mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Mesthi aku bakal sak biantu karo Siwanaya Antaka wa. Lah. Pancen bocah siji iki kena disebut wiji sejati ya iki, Petro. Lah nggih. Wong aku lagi rasan-rasan. Lah kok dadi wis padha priksa. Lho. Siwanaya Antaka grenengan kaya ngono kuwi tegese Siwanaya Antaka bakal duwe karep. Kula niku rak mung kepengin bangun desa. Kula niku mung kepengin bangun desa ning syarate miturut wangsit sing kula tampa rada abot. Monggo anak-anak kula, kula kongkon do ora sagu. Lho, nala Gareng Petruk Bagong ora gelem dikongkon, mboten purun. Anak model apa kuwi aku tak takon. Ing ngatasi dikongkon karo bapakne kok ora mangkat kuwi? Lah nek cara aku rasa anak-anak wae pateni wae ngopo? Waduh. Modar iki, Tru. Ha wong aku ya urung muni ora sago kok Pak Ming aku ngandake nek sikilku kuwi balas bara asam murat. Nyatane do duwe alasan dhewe-dhewe. Bapak arep kongkon aku nang ndi, Pak? Sendika dawuh, Pak. Lho. Ming aku sing sendika, ha to, Pak? Ora. Oh, asem e. Ora kompak Semar karo aku, Pak. Plotroke katoke. Aja gong. Enggak mbak lu bapaknya harus dipelotrai katok ya. Tabok ibu kok ngemanggel aku. Ceplek-ceplek ngono kan. Kurang ajar. Mula yang pancen syarate ku ya aku entuk dikeparengake ngerti. Mengko aja anak-anakmu ingkang budal golek syarat wo. Aku ingkang golek syarate supaya kalaksanan pambangunan ning desa. Siwanaya Antaka. Ah, lha niku ya gumun. Lah nek syarate kok dadak siji Sekar Wijaya Kesuma, loro pustaka James Klimasada, telu pusaka Mandura, loro cacahe Kiai Nenggala, Kiai Arugoro. Kakang Antasena, piye? Piye Kakang? Adidom, rasa kuwatir. Aku karo kowe ning Dorowati. Mengko nek Siwa Kresna ora maringake, sapa kuwi aji are kabeh. Ora kasar kaya ngono kuwi, lha witena. Mungsuhmu nek wani karo wong Dorowati aman Setyaki lho. Aku ki ra wedi rumak cilik. Aku ki ra wedi, aku rasa-rasane ki ra wedi yo. Aku ora wedine karo wong sing sok nganggo training abang. Rungakna, Truk. Truk, rungake. Wah, metentreng juan ora. Nggih, kowe lagi ngerti nek Ndara Antasena iki wedine karo Suwanto.
gamanmu ya apa? Weh, untuk wis ra ono kabeh. Tak mut. Mesti risi. Wih, mengko didum. Lah terus sing ning Amarta? Sing ning Amarta kuwi dia pasrahke karo anak-anak sing ditresnani karo para pemimpin Pandhawa. Sopo? Kakang Garuda karo Abimanyu. Oh, Kakang Garuda karo Kakang Abimanyu. Ho, iki rak anak emas. Nganggur suwan negara Amarta. Wo. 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 Ngono. Pandhawa lilih kabeh. Weh, lah cocok, cocok. Lah terus sing ning Mandura? Sing ning Mandura Kakang Ngontorjo. Ora ana kancane. Ben dikancani Bagong. Kula mboten iso niku. Lah ngopo? Ning awake rada meriang e. Gong, ming ning Mandura kok. Weh, Mandura iki gawat e. Baladewa e, Truk. Nek nganti kosongan merana ajeng nyuwun ngambil nenggala kali Alugara. Kepiye? Matane ra mrek. Nenggala disine dugang cangkemmu. Modar ora kowe. Kowe wae kono sing melu. Aku usia asikil ku asam urat kok. Gareng wae. Lho, iki tangane tikle miprape kira sikile becik kon tekan Mandura ya manarmu piye to? Nganu mawon kula usul Ndara Antarja piyambak mawon. Nggih, Den. Kendel lho nika. Tenan luwane dindi dhewe-dhewe wani nggih, Den, nggih. Ya saura-urane ana kanca. Monggo kanca sing tak cocok iki mung kowe, Bagong. Waduh. Wes ngrekos iki wis. Ngerti aku ora melu wayangan acarane ngene iki. Lho ora melu wayangan ya ditakokke wong. Kowe iki termasuk favorit e. Hah? Termasuk favorit. Nggo ngilangi lumut. Kae kaporit. Favorit ngono lho. Ha iya. Wis rasa disilaki kudu saguh, kudu saguh. Eh, lah nek ngoten kula mung kari manut mawon, Ndara. Ing rikat lampahing rata tanpa ndara prateng sukuning arga ram kang tumingal ong ram kang tumingal dendeng saingga praja ong praptaning Begawan Durna tuwin patih Harya Sengkuni dumrajak tanpa laraban. Kadempel dayoe ndlidir kaya ngene. Nala gareng dalem, Pak.
sawise putra-putra Pandhawa iki kok kasepuan sing rawuh. Lho, sapa iki? Sapa ya, terus aku ora ketutupan bokonge Semar. Begawan Durna, kasepuan, Gong, kasepuan. Mayit. Lho. Mayit dengkulmu kuwi. Begawan Durna. Pate sengkune mau ketoke melu mlebu bareng karo anak-anak Pandhawa komplit nang kene kok njur nglesot metu meneh. Sajake gila sajake. Sajake ayo. Wong iki nang geras tumindak eleke mesti weruh kanan iki mesti wedi sik terus. Wis ben dibagekke karo bapak. Bagekno Pak rawuhe Begawan Durna. Nek ana apa-apa iki mumpung ana putra-putra Pandhawa mesti ora bakal wani tumindak piye-piye. Eh penemban wilujeng. Gandak blekuduk soal gembol sumarante sumarante. Ya ya Semar selamat tak aku. Pangestuku tampan ana ya Semar. Eh kula pundi nggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk nolok gareng tak tampa pangestuku tampan ana. Nun nggih sangat anggen kalau mudi dadosaken jimat. Bekti kula penemban. Oh ya ya Petro tak tampa pangestuku tampan ana ya Petro. Nggih wilujeng. Bekti kula penemban. Oh ya Bagong. Pengais tuku tampan ana ya Bagong. Ngene nggih, sanget anggen kalon kok mboten nite kuda. Hus. Ora tau numpak jaran. Oh nggih ampun. Nyuwun ngapunten lho ming nyuwun pirsa. Kowe takon ning sengkring ning ati. Nggih nyuwun ngapunten karang ya ming takon kok. Eyang Durna wilujeng. Wis anggene slamet tek aku wis anggene. Bektiku katur ya Eyang. Ya ya tak tampa cah bagus. Eyang Durna slamet. Rawe yang loh, iki Antasena. Haa selamat Antasena, pangestuku tampanana. Yang penemban, bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Bekti anu, pangestuku tampanana ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat, yang bekti kula kunjuk, yang iki kaya suarane Gatotkaca, Radio Rapermana ngurung mlebu ning padukuan Karang Kadempel. Iye, ingkang wayah ing pringgondani. Pangestuku tampanana, Gatotkaca. Yang bekti kula kunjuk. Loh, iki kaya suarane Antarja. Inggih. Pangestuku Tampanana. Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Irawan. Inggih, dasar kepura nyata. Pangestuku Tampanana Irawan. Inggih, Kanjeng Eyang kula nyuwun bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Janaka. Inggih, bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Tak tampa Janaka Pangestuku Tampanana. Wah. Oh, cangkeme Bagong. Iki senengane bebeda kok, Gong. Seneng ya aku. Ayo pendhita gleleng ning mripate lamur. Jadi ora nek dinggo dolanan ki iso. Wong ora ana Janaka kok ya. Apa iki kaya kaya Gatotkaca kaya Antarja. Berarti ae lamur ta. Oh ya, wah mulane kae apa kacamatane digandulke ning dodho kae, Pak. Dinai rante. Kae iku nek ora permono rusak apa-apa terus dipasang. Eh penemban, enten apa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Pramtaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwanane kula wargamu lan anak-anakmu kabeh para ponokawan. Dene ndungak engko loro, pramtaku iki ora saka ngarepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacar itu anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Eh nyumpena pancen kepara nyata. Lah sumpenanipun babakan menapa? Nalika semana anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku yen to pitung dina ing kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen nalika semana gumebyar cahyamu mawa teja mongko nalika kowe lungguh katon banget yen to kowe nembe mangku Sanghyang Rembulan nalika semana kowe paring dawuh kalawan anak Prabu Duryudana sinuwun mongko kula aturi ngasta Rembulan menika, Sanghyang Candra menika wonten negari Ngastina. Menika dados sarana tentrem, ayem, rukun lan saya nginggahaken derajat pangatipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina. Tumule dawuh karo aku supaya sawana ning Karang Kadempel ingkang wigati Semar. Ora ana kejaba mung dina samengko aku kadhawuhan supaya mboyong marang kowe nang Gur Ngastina lan kowe kudu iso jlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana. Apa yang mbok caosake marang Ratu Ngastina? Mergo tembunge jroning impen mau yen sinuwun Prabu bisa mboyong ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ingkang mapan ana ing pepangkonmu mau bakal saya kuncara negara Ngastina. Wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe. Yen kowe saguh ayo mangkat, ning yen kowe ora saguh sebabe apa? Marga iki kowe matura.
Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakone, Pak. Semar bangun desa. Ha iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat. Nek ora kersa omong karo begawan Durna kuwi. Ora gelem rono, no. Alasane apa apa? Amboyenmu kumat apa piye? Bapak iki amboyen. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske. Eh gampang, Pak. Ha engko nek begawan Durna nesu perkara aku ora gelem ning Ngastina. Wela. Ha iki ana nom-noman pendhang iki nggo ngapa? Ten pendhang iki. Gus. Kowe iki go karo bendarane kok. Ndara Antasena ana, Ndara Gatotkaca ana, Ndara Antarja ana. Nemeng kon jata si Durnae. Sagung nggih, Den. Hah? Sing tetek ta. Rasah ora ndirasa kepenak. Sagung ta Ndara Antasena? Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandani, nek tumrap aku hukume Antasena ki sapa sing salah tur ngeyel wajibe dijotosi. Kusik, kusik. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Perkara iki aku ora bakal mel, ning aku mung kepengin ngerti Semar kuwi gelem sowan ning Ngastina apa ora. Nek gelem ayo tak boyong, nek ora sebabe apa? Mung kuwi tok aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Loh, ngapa? Mecah sirahe Bagong apa piye? Bagong. Arep dipecah sirahmu. Wah, pecahe sik to. Iya. Ora ngawur ning no. Sang arep kok ora-ora ngopo-ngopo diwarai. Wah, geceke sirahe. Urung ana masalah kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Aku bapak kok ya manut ki piye iki? Kok ya iya. Eh, sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Eh, tak kira Ndara Wisanggeni. Hah? Beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nah, aku gedhe nek ditemesok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Loh, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki, lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkah ing Wang Mahanasa. Monggo syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembadan. Semar. Pripun? Kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela. Ming matur ngersani menawi Prabu Duryudana. Sinuwun. Kawontenanipun kados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ing mekaten menika jalaran tegesipun artosipun mekaten. Meng kowe cukup menek rampung, kowe njaluk bayar pira? Nggon momong kuwi njaluk bayar pira? Dijoli duit pira kaya omong? Aja meng yutan, yen perlu miliar. Aja meng miliar, yen perlu triliun. Kuwi kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe napa duit saka negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki, iso nggo mbangun pendopo, iso nggo mbangun teras, kowe iso tuku kendaraan. Manganmu sepentina ora ming sego jagung ning beras raja lele nek kurang enak ya raja kutuk. Kuwi kok iso nglakon kabeh tak kandhani iso nglakon kabeh paton. Kowe gelem tedhak ana negara Ngastina, kowe gelem suwan ana Ngastina. Nanging nek ora gelem suwan ana negara Ngastina, Semar ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa kelakon aku rudo peksa karo kowe. Eh nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Henten riki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh mbelani kalian Semar. Oh, kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Iki meng putu-putuku, iki meng putu-putuku. Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Begawan Durna. Lah kok aku meng tok gegira karo putu-putuku dhewe karo anak-anak Pandhawa. Apa bakep nek aku wis ora ana anak pendhawa iki aku wedi karo kowe? Oh, aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudo mari peksa Nayantaka. Ngandel ora.
bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metendeng ya, Pak? Ayo metendeng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metendeng keleke pas rai. Wis tak semprot. Ndandurna. Loh, iki Bakong. Arep ngopo kowe? Sampeyan mau ngendika pripun? Hah? Seman nek tekan negara Ngastina ajeng mangkae pinten miliar? Pinten triliun? Saman tau wae Semar niku mata duiten. Saman tau ngerti lho, Semar niku teng budi-budi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajen wae dikai dit ra gelem. Semar niku mimpin genduran wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng riki niki lho. Nang perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggape bapak kula niku mata duiten wae piye? Heeh. Neng bapak kula niku duweni penemu duweni jati diri ora gelem rawuh teng negara Ngastina niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan inggih menika mbangun desa. Mongko syaraté angel, syaraté kudu digayuh. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Dian Bagong kata-katane ampek. Meneng sik Antasena. Wah. Wak totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna, bolone Durna, bolone Durna. Ana nggurine Durna ya. Nun ngapunten niki lagi serius sampung di ampun dikisruh omongan kula. Halo? Terus sampean kok dadi nek panjenengan kok ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, kowe tak rudo paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anu anak-anak Pandhawa kuwi wedi karo aku, apa meneh mung bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sampeyanake dhewe. Nek sampean ngendika sampeyanake dhewe, ngrekoso urip sampean teng negok teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngopo? Kula mewakili bapak, bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sekecap karo sampean niku mergo kula wani penembahan. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani mergo nek kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kon do bali. Ijen padha ijen karo sampean. Nganti sampean iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Gom. Kuwi rapisan rapi ndu mesti gawe masalah kaya ngono. Gom. Kuwi apa itu, Tru? Mbok wis mundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kuwi goblok bener kok goblok piye. Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong. Kene iki ya karo mikir padhake. Terus kok bar limbukan kilang, kilang arep ngopo iki? Wah, antene dijaluk neh dite. Ha iya. Iku mulo digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padhake ora kok ganggong-ganggong. Lah nek ngono kowe wani karo Bagong Durna, sing tak wedeni apamu? Bagong, gandeng aku tak gombongok wis cengcengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa, ora bakal wedi ayo. Ayo. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi? Ana, Pak. Sak ngerti ku mung sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani e. Ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya aku tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kuwi arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to.
bantu karo bapakmu rambilani. Lah saiki nek pancen bantu niku sampean kudu sago ngundurke Kurawa. Kusik. Aku bantu le mbangun lho, ora ana bantu perkara liyane. Siar wera. Nek Siwa Semar bangun desa aku bantu. Nek perkara liyane kon ngundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara ro pepundenku Kurawa. Ya ya ora masalah wong aku ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya ya majuran kuwi. Kaya inspektur rasane. Darantasena opo, Kom? Sampeyan bantu kali Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku yo mung bantu le mbangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku sirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Lah terus fungsine kula nantang Durna niku mau? Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku. Nek wani nantang wani nandangi. Ya, ya ora masalah. Oke, oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Dara Gatut Kaca. Hi. Saman nate kemutan boten? Perkara apa? Biyen jaman sampean dijedi teng Kawah Candra Dimuka. Iya. Niku asline sing ngetutke mung kula. Petruk ora wani tekan kawah, ba. Gareng ora wani tekan kawah. Napa meneh Semar? Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Garwa Candra ndedol saka kawah niku mung kula. Apa biyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Ah terus kula tak takon, kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Kamarta. Karang Kademel niku ke bawah keperintah negari pundi? Ngamarta. Karang Kademel ajeng diserang para Kurawa. Sampean pripun sebagai satriya? Mesthine aku ngayomi. Mesthine kudu ngoten. Iya. Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina. Iya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kademel sapa? Kula ali bapak ali Petruk ali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garukaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta ya durung rampung-rampung babagi perkara Karang Kademel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Duar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa, Truk? Asem e. Ndaran kerja? Piye? Saman nggih mboten kurang nabi kula. Ora terus terang bae ora. Wah, iki kok cok bloko banget ta iki? Iya, Bagong, awakku kesel tenan, Bagong. Nggih, Bagong. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Opo, Bagong? Sampeyan tresno kali kula to? Tresno. Mbok kula dibantu. Bantu opo? Sak gedhagan iki aku mung iso bantu 150, Bab. Kula tekan dhuwit ta iki? Kula niku nantang para Sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu Bagong aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani nek aku mbelani mesti aku dijuthak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Dhe kaya ngono ya. Bengi iki dhe ora ana sing mbantu karo Bagong. Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isin aku mundur, Pak. Terus? Aku njaluk pamit ya, Pak. Arene ndi? Metuke Kurawa, alakonane dhewe. Pak ladenane dhewe, tak tandhane dhewe, Pak. Kok jewewek-jewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek nggo omong sero lara e, Pak. Menjawab apa ya, Pak? Yo, sing hati-hati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendem ning taman makam pahlawan. Njuk, batine apa? Mati wis ora iso urip meneh kok. Ya Pak, nyun pamit yo. Yo, sing hati-hati. Petro, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males kok. Lakonono dhewe. Nah, aku mati lho, Truk. Ya mati yo mati yo, mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelekmu ora jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki mentok rasake dhewe. Reng, apa? Nek aku mati,
Aku ora nyaur utangmu. Ora nyaur apa-apa tak ikhlas ke, Gong. Edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kene, Pak. Nyon pamit. Begawan Dono Kurawa iki Raden Minajing. Engkang sagung ngendharat karo Esa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat buri omah ya, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane teratapan keweden. Terus menggo liwat buri omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marai bubarke pitik. Tru, mbok ora ngene to, Tru. Aku bantunen. Gong. Ngapa kowe kendak omong aku? Ora sayang karo aku abdimu ora tok belani we. Ora usah kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Ming dhewe. Karo Kakang Garukoco, ya Kang? Ya. Karo Kakang Ontorjo, ya Kang? Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya nyu ya. Inggih, Kakang Mas. Asem do bebeda aku. Tak plotroke karo aku, aja. Mundur ngono. Ah, mangkel aku wis tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono gronaga aku nek lakon Semar Bangun Desa. Lho, kok omong apa? Adeg-degane aku. Asem iki. Tes terus, Den. Yo tenan. Oh, asem iki. Ah. Niki mbantu ora? Ah, mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kale omong kaya ngono kuwi takon. Wah. Ih, kowe waduh. Kok tak pecandasmu lho weh? Kok ndugang barang gemes ya aku? Angseng tenan. Kok jengkelit barang ora? Saking senengku. Gak, gak metu njaba gak. Saman metu njaba metu njero. Ya ayo nek ngono metu njaba. Karo aku, bulane do seneng metu njaba ora masalah. Wah tak cocokin dah si Bagong ngomongane. Kowe ngapa? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh! Petok. Kowe aku jenes, aku sengit kalau karo kowe kaya wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kaya porno kaya susune mencetot ngono kae. Kowe sing bosok iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ora, kowe menungsa ya ana wis sengit aku. Nggih, Den, nggih? Iya. Napa to, Kak? Iya. Ndara Bimanyu? Iya, Bagong aja kuwatir tak bilani. Ndara Kanca? Iya, Bagong aja kuwatir tak bilani. Ndara Antarjo? Iya, Bagong aja kuwatir tak bilani. Ndara Wisanggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garukoco, Kakang Antarjo, mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mengko kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong. Iki omong apa meneh? Macem-macem ora ya nganti rampung iya nganti rampung ya. Thank you.
isih tengok nang kene, Gong. Hah? Dolan-dolan sudah metu kok kowe tengok nang kene. Aku sih ndek kewajiban, Reng. Kewajiban apa? Isih kewajiban mikir engko bar perang adegane apa? Oh iya. Ya wis nek ngono ya dipikir sih. Heeh. Aku kok tak ora metu sih ya. Ya men perang sih. Heeh. Ya Pak ya datut kaya Pak. Nah endi? Manut. Nang sarean mau endi? Weh. Kok tak pecah sirahmu lho kowe. Aku iki senengane nek kan ya. Masuk ke dalam simbok wis olah-olah. Iya, iya. Seafood. Iya, iya. Kerang, ora doyan kowe kerang apa ta, Pak? Ora iso le ngonceki to kowe. Ora perkara ora iso le ngonceki, nggo mamah ki wis ora iso. Cangkeme ganti. Eh. Wedhus ora. Kerang ora doyan. Kowe iki disuguh apa-apa ora tau gelem rapi. Seafood ora doyan. Sate kowe ya ora terjas. Aku ki senengane ndok setengah mateng. Oh ya ngenteni sesuk-esuk. Eh. Ora antil mudar lho, Gong. Nek aku sok setengah mateng terus, Pak. Ndok ndok pitikku maksude. Heeh. Engko tak gaweke ya, Pak, gane aku sayang karo kowe. Eh, ayo mlebu iki selak. Blandang wektune ayo gek. Bojone Bagong iki kon limbukan karo bojone Gareng. Men padha nglipur sang Gareng para lenggah. Sangu gendeng apa, Pak? Eh, sak karepmu sing gampang-gampang wae. Heeh. Apa, Gong? Jadilan. Lho. Aku bapak mundur ngedaluk jadilan ora Santi Mulya kesenane bapak-bapak ya. Heem. Men kabeh warga padha sesanti kamulya. Mulya iki ya rukun, ya tentrem, ya ayem, ya manunggal. Ha ta, Pak? Heem. Wis gek duneke dibukani bonang. Cilule, ding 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 demlang demlang kuwi gugur gunung. Kuwi senengane obo pelok nyuwara pelok barang sampe nake dhewe ra. Yo mangga dados. Samar pamoreng sukma Sinukmaya winaya ing asepe sumimen teleng ing kalbu pambukaning marana
karlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati ong ong tatan kausa manjemun gubit sangar-sangarup kena gantung sapu begawan turun yang ngawisan garing poro soto kuro pating bleber pating corot kotir tom lutakan yang daratan Sanggyan ing Prawadya Bala Mandekata lawan pindi pasor tambur miyang suling pepanden dalutek ong ong miyang suling pepanden dalutek ong Dek mate, pripun Kakang Duna? Oh, lah kok dadi sampeyan nyelingker. Ora melu sowan wonten ning Karang Kadempel. Nggih, kula merga weruh anak-anak Pandhawa niku ati kula ora penak. Sarsir-sarsir. Mula tumuli kula luwung medal saking Karang Kadempel. Pripun Kakang Duna entuk gawe napa mboten? Oh. Pancen Boyong Semar niku ora gampang. Nggih. Niki wau nganti kula gegeran karo Bagong. Oh, lah terus enten mriku Bagong nantang kali kula. Mula terus kula jak metu jaba ning pancen bocah ora gelem metu jaba. Niki kula ngerti. Nek Bagong niku janjane mingetapake para anak-anak Pandhawa sing nalika semanten pun prapta wonten Karang Kadempel. Lah terus ampun nganti napa gegayuhan anak Prabu Duryudana menika gagar wigar. Oh, ngaten. Lajeng diketapake para sata Kurawa. Oh, nggih, ngestaken dawuh. Ken Boyong Semar sapa sing dadi pemalang kudu disingkirake dibate. Oh, nggih, dursasana. Lho. Oh wis kowe wis krungu ngendikaning Kakang Mremban Duna nggih la separingipun Kurawa diketapake ya le aja nganti ana ingkang cicir sapa ing kepalange karepe Kakang Durung Rimboyo nglawan Semar singkirna ya dursasana wah nggih ngestaken dawuh wae ayo ora ketang klungsu-klungsu nek melu dhu padha budal iso wae kula diraken Kakang Mas Moha Mas kula diraken Oh,
awak keperanggul mungguing ngajurit kebapak bawanya bentar bawatnya bentar ngong kebapaknya mungguing ngaloko ngong Antasena Pak De Surtayu ya. Lah kok dadi kowe ingkang ngaglah ning dalan. Monggo sing ngendhetake Begawan Durna yen to Bagong ingkang wani nentulani rembuking bapa penemban Sukalima. Bagong pasrah karo aku Pak De. Perkara tentreming karang kadempel dipasrah karo anak-anak Pandhawa. Nek Pak De Kurawa arep mboyong karo ya kuwi kakekne Semar. Aku sing ora ngeparangake lan aku sing ora ngiklasake. Mergo kakekne Semar lagi duwe kegayuhan yo bakal bangun desa Karang Kadempel. Mula saiki Pak De kundur. Loh, bali piye? Baliku kudu mboyong marang Semar Badranaya. Nek ngono Pak De arep nekat ana wirawiran tas malam-malam bakal tak putung. Yo, wis tak antepi pancen kudu dadi pasulayan. Ning yo ngapura lho Pak De nek kira-kira anak-anak Pandhawa kurang ajar karo para-para pun den soto Kurawa. Ora san dadak duwe rasa ewu, pake ewu. Ayo. Gage bubarno para soto Kurawa nyuwun mangapura nek aku kurang tata krama karo Pak De Pak De Kurawa. Thank you.
minggir. Gatot Kaca dasar para nyata. Siwa Arta Marmo mboten purun kundur kula ing badhe ngunduraken kula wae. Lakon becak dadamu kowe. Monggo diwejajal. Hah? Mati. Wah. Becak dadamu. Wah. Pak Di Durmo Gati. Cemal tak jaluk. Ora bakal tak penehake. Kelakon mati jeneng aku. Ayo. Ngejau apa tak wujuti. Wah, lah pancen bocah. Ula kena dikandani kanthi becik-becik. Kelakon tiban tanganmu. Tiban tanganku ndek ngendi tanganmu. Melocot sira. Oh, tibano mati ae. Dale. Wis dian. Tanganku kejo-kejo entar, Jo. Dial we. Wah. Aduh. Wah. Aduh. Wis dian. Mundur man. Para putra Pandhawa ingkang jagi dateng Semar. Menawi kula kalian paman tetep badhe maju, menika mangke malah kirang-kirang bejanipun wonten korban. Kula semanggaken. Kesih-kesih, Sertayu wonten dawuh. Mungsamu sapa? Antasena man. Weh, lah ora pati nduga mana. Tenan ta wis tak bedhene anak-anak Pandhawa mesti melu ngayomi karo Semar. Mundur-mundur. Iya. Kono ngaso kono. Iya. Bejah kula man. Mungsuhmu sapa? Kartomarmo, anak kula pringgondani Gatut Kaca. Nyamber ngiwa, nyamber nengen. Samplo sirah kula man. Kula semanggaken. Dheweke iso mabur, ora iso mabur, lih temandang sak pinake dhewe. Sikile nendang ngiwa nengen, nendang nengen, ngiwa nengen, ngiwa nengen. Ha iya, karang ya trampil kok Gatut nggih. Wah. Durmo Gati perang. Pelang man. Mm-mm. Temu sapa? Wangsareja. Sapa? Wangsareja. Wangsareja ki anake Werku Dra cek mbarep. Antarja. Wah, Antarja. Heeh. Kula antem dadane gak popo. Weh. Barang dheweke klido. Heeh. Kula di anuk pidak cikil kula. Apa? Di pidak cikil kula man. Nyet nyonten disikut cangkem kula cicit. Hmm. Barang niku dheweke le temandang ngeceban ngenteni ing tangan siji ngene. Kula maju sikut cangkem kula til. Secandak sira kula jegloke nganu dengkul ngene. Dengkleng-kleng diwalik kayang cengeli ding. Kok kaya aku ora iso mbayangi to. Mamliki. Jamban dadi kula dadi Antarja. Kira-kira iso apa kowe mraktekke? Belo apal man.
sampean maju, sampean mulih. Hop, ngandani to joloke. Ludak. Maju mulih, sikut cangkeme. Dies ngenten. Terus tangane ngenten iki set, ngenten iki terus tampani tangan kene jegloke raine jegloke dengkul. Blek blek blek. Terus gondono diwalik antil cengkele. Ngenten iki. Oh, ngono to ping pindho. Oh. Dies sit ngenten. Dies walik set set ngenten terus ngenten iki ludung ngenten iki. Kewan iki. Makne cilik kok terus dienggo praktek ora. Sak pinhae dipun Cak Madi mawon. Ah iya. Sapa sing kurang maju? Man. Hmm. Kuku-kuku lajeng maju, Man. Ya, maju. Wani apa kowe? Wa wani. Mung suwe lho, Man. Mung suwe akeh. Wedan. Sapa wae? Antarja Antasena Gatotkaca sing ketok Abimanyu ya ana karo Panakawan. Walah ta. Gugu-gugu karepe dhewe. Arep mungsuh sapa? Kuku kula niku wong tuwa. Heeh. Nenek iso Antasena Antarja Gaga. Gatotkaca kuku kula dukumba ndendendend. Kok malah montor to? Kula duku mbondase. Anak Pandhawa pira-pira kula pateni kabeh. Maju. Kuku-kuku. Kula terus mikir wae tantangane Dewan. Ya maju. Banter ya. Utus. Waduh. Kekena cagakan nim. Sesekali iki ora bablas. Pokoke sak entuke korban. Gegah Gatotkaca ya gelem. Antarjaya gelem. Antaboga. Antasena ya gelem. Mama mati kabeh kowe. Dar. Gugur. Gugur. Ketiban pusaka kula tembus gigir prap-prap teng walikan. Cicitraksi sing iso matani Antasena. Pengumuman. Cicitraksi iso matani Antasena. Antasena almarhum kena pusakaku. Pengumuman, mama, sesengkuni budak, mama mangrungake, Antasena mati saka tangane Cidraksi. Assalamualaikum. Thank you.
modar. Ora sembodo karo ling gleleng. Cit. Cit. Piye mau bengak-bengok pengumuman apa ya, Cit? Aku kok ora patek ong gatekke. Buah sikur. Waduh. Kok lambene ngemu getih kaya ngono. Mememan. Hmm. Sa-sa-sa-sa-sa men, bro. Sa-sa-sa-sa men, bro. Kuku kulo mateng. Maju. Maju. Hmm. Nggo-nggo-nggo pusaka. Weh. Pusaka tinggalane putu kulo. Piye to cah iki? Tinggalane mbahmu. Mbah-mbah kulo. Hmm. Pusaka kula tumpake teng gegendewa. Heeh. Pusaka kula mbat-mbat. Iya. Kula culke kebat kaya kilat. Keset kaya silet. Katet. Katet. Cul. Heeh. Kekeno dadane Antasena. Oh, kula joget seneng banget. Nantun-nantun-nantun tak jeng-jeng jeng-jeng. Ketoke kendangane ora ngono iki, Mas. Kuku kula wis lali. Ha iya. Nantang dalu tang tatu tak boke kula kuku kula seneng sampean sampean kuku kula bunga-bunga krungu. Pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus bareng kuku kula bali. Heeh. Niku tangane Antasena codap nyekel gulu kula cek. Terus kowe? Kuku kula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. Heeh. Lah sebabe? Ra urung mati. Ha iya. Jojo kanggo jemparing trai kula kan jliar. Kula kejek-kejek. Heeh. Dene candhane kula jreng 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 kula dumbulke sabetke sakayake prol. Tiba teng son kontrol. Oh. Apa? Son kontrol. Heeh. Terus teteng mriki niku. Oh, ayo mulane ora sok aleman. Burung kuwi nek nganti ketemu ponokawan apa ora hancur lebur awakmu. Mula aku iso omong karo kowe ta. Aja sak wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo malaikat. Nek wani karo Antasena, aku ra iso omong kowe ayo mundur kok kowe dadak maju. Cah goblok. Mana ada apa ya, Man? Ana apa kok kaya kemeden? Di madhep rene. Waduh. Terus ke ora? Ora wis wis. Kowe ngawur. Ngawur piye? Sesuk sing tak nggo nyocoki cangkemku apa? Ayo panahmu to. Lah kuwi salah. Nek aku arek ketemu karo aku arek nyocoki panah ki nggo panahmu dhewe ora. Ora njaluk panahku. Lah panahmu ngenengi karo aku kok. Mau kena tenan ora? Ora. Sedar to kaya kena. Tak kembet. Edan. Edan ran. Aku iki goblok-gobloke wong. Ameng dikempet kok bungae ra jamak-jamak. Walah, kok kaya rumah saku kaya rasane padha e. Soso nenek ngombe tira mendelek-mendelek. Saedan. Pak Diku Kurawa iki janjane lucu-lucu lho. Meng kok pakartine aku ra seneng. Aku seneng pakartine lu tak uripi ning kasatriyan tak nggo hiburan saben dina. Apa padake ngoni-ngon? Panik pe jajalan aku ora. Kok metune arep wani po? Lho, lu meng genahke. Ora arep wani. Ngong apa wani? Karo Antasena wani demen modar po? Ha iya ta? Heeh. Wis kono mundur. Mundur. Bali. Pate sengkune ora gelem bali jotosi wae tadi. Hah? Piye? Pate sengkune ora gelem bali jotosi wae. Iki serius. Aku soalnya dendam. Tak tese wae. Waduh. Guayane kaya cah enom tak tese. Kaya tak bali. Hmm. Sopo nek ya Kurawa sing kira-kira iso gawe seneng. Iso nggo tombo kesel iki sapa nek? Wis ra ono to. Wah, Antasena. Ora minggat tiban cucu maneh dadi apa ibaratnya.
Eyang Durna nggawa cundha manik. Ngamuk punggung Suratam Tuhane Rebaya Nirwikara. Tak pasrahke marang Kakek Semar nek nganti anak-anak sing metuke ndak engko malah katriwandan. Kula aturi seminggah, Ndara, mang seminggir. Durna kula balekke teng Soko Lima ndak dadi maksiat. Koten Prayitno Semuriris Semuriris Eko Balik Titi Yoni Gondo Yoni Ong Ong Trisonyo Purnomo Sasi Gilar-gilaran yang tengah latar Ong pun katon padang kahanan karang kadempel yo kek lan iki kula njaluk kesaguhan sing pun menate mangendikake sing endi sing sampeyan iso ngrawuhake napa dadi syarat srana nggih kula mbangun karang kadempel yo nek pancen ngono aku njaluk pamit aku tak nganti adiku Wisanggeni sowan siwa Ndwarawati nembung Sekar Cangkok Wijayamulya nggih menika malah prayogi Siwa Semaraku nyuwun pamit tak nganti adikku Abimanyu. Budal sowan marang Praja Ngamarta nyuwun mustaka jamu Simyang Jimat Lima Sada. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak budal ning Mandura nyuwun pusaka Kyai Nenggala lan Alugoro. Matur nuwun. Nek pun kelakon mang mlumpuk teng Karang Kadempel, ning nek wonten apa-napane sampean kudu isa gawe cara. Aja nganti gawe kapitunan ingkang Rama sedayanipun. Neng sing wigati pusaka saged rawuh wonten Karang Kadempel. Njaluk pangestu ya, Kek. Nggih ngatos-atos. Siwa Semar nyuwun pangestu. Nggih, Den. Ya, Siwa Semar nyuwun pangestu. Muga-muga kesenggatan penjongko kula, Ndara. Yeah.
Watu Jawa Tokung Kang Amurwa Bumi Bumi Keparengo yang ninggang driyo Dirwang Candra kata wengan Sumo ing dias katu ritan liimut
kabiyataning krucit rem remendri yo ma namo kakuwenging wang wiseso Nimangsun mono mati luwi ono sasmintan ingsun jagat wasisan ingu bodoro Setyaki wonten timbalan Kakang Pati Udawa wonten timbalan diweji Prayu gak nunggu niro ngadep sawetara iki ora pangling koyono suwane anakku lanang drep silo geni rawan anakku nanang ngerandu gumbolo wisang geni bodoro harjo sak merap tamu ngir pinayu ngaling kami dadan po aku ngatur ke begitu kat tur ya wa ya cah bagus ndak tampa ora liwat pangestu ning wakmu Indrawati tampan ana ndak gegem dadiake jimat Antasena Raharja cah bagus slamet tekan aku Pakdhe aku ngaturke begitu katur ya Pakdhe ya ya Antasena ndak tampa ora liwat pangestune wakmu Indrawati tampan ana ndak gegem dadiake jimat kulub atmajaku sakarone apa to ingin dadi darunane dene sira sowan mongko tanpa timbalan apa ana wigati apa ana perlu saka pepundhenmu Pandhawa ingkang sira aturake kalawan wakmu Indrawati sepisan ngaturake bekti katur ya wa ya wisanggeni dak tampa dene dungkap ing ngangka loro prataku ning negara Indrawati sowan kersane Kanjengku Indrawati mau sayekti ora kok para Pandhawa ingkang utusan nanging aku pancen diutus nanging dudu pepundhen Pandhawa ora ana li kejaba mung Siwa Semar Badranaya. Lho, Kakang Semar, iya wa. Lah wigatine apa? Dene Kakang Semar utusan lawan Ratmajaku sakarone marata gage matur ingkang tetela. Ngene ya wa. Nalika semana aku kuwi ngimpi. Jroning pasemenan mau aku karo Kakang utawa Siwa Semar Badranaya mangku Sang Hyang Candra sumorot cahyane. Nanging ora mblerengi. Wekasan sapa ing cedhak lawan Kyai Semar dadi kedunungan sorot ing mapan ning anggane sapa wae ing cedhak lawan Kakang Semar. Ngono nggir. Iya. Tumuli aku nganti lawan putra-putra Pandhawa sak petara sowan marang Karang Kadempel nanjake marang Kakang Semar Badranaya utawa Siwa Semar apa to sababe lan werdine impen mau? Lah kok jemel Ndara Dasih impen ingkang tak lakoni wa ketitik Siwa Semar Badranaya bakal duwe gawe ila dalah Kakang Semar bakal duwe gawe iya wa lah duwe gawe apa ngger wisanggeni ora kok duwe gawe tekese pribadining Siwa Nayantaka dhewe nanging Siwa Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun desa Karang Kadempel tumuli aku nglawan para putra sago sak biantu kelawan Siwa Badranaya jernyatane Siwa Semar gedhe lelabuhane tumraping para putra lan pepundhen Pandhawa mula ora ana ilang yen to aku kelawan para putra kabeh bebantu marang botripoting Siwa Nayantaka ya wis anggene kuwi bagus kuwi apik lan becik awakmu Indrawati rumajong nanging nalika semana Siwa Nayantaka tumuli paring dawuh bakal kelakon penjangkane ya kuwi nggone bakal mbangun desa Karang Kadempel nanging ana syarat srana ingkang kudu dilakoni dening Siwa Nayantaka tanana ya kejaba mung Karang Kadempel ora ketang amung tulung kedheping paningal kudu linenggan pusaka Ndarawati ya kuwi Sekar Wijaya Mulya mula wa gandheng para putra ing kepandhegan anakmu drep sila geni iki wis saguh mbantu marang Siwa Nayantaka tumuli aku tinuding mbudidaya sarta matur marang kendhane Ndarawati muga keparenga nggalih aku nyuwun
Sekar Wijaya Kesuma bakal tak boyong marang Karang Kadempel. Mengko yen wis rampung gone Siwana Yanta kambangun desa tak kondurake marang negara Ndarawati. Siwa Ndarawati, Siwa Prabu Kresna. Tuko yayasini pecoco bang mawi ngawanges kumejot patoning latri netro kocak ngondarandir. Oh, wisang geni ono dawa mu apa wo? Ya bener Kakang Semar kuwi pancen pengayomaning para Pandhawa. Kakang Semar kuwi pancen ingkang ngomong anak-anak Pandhawa. Mula ora jenengane yen to Wisanggeni tumuli anyagui dituwangkon dening Kakang Semar supaya nyuwun ngambil pustaka Jamus utawa nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma. Nanging kowe kudu eling, Gir. Semar kuwi namung derajate ngaceplik. Semar kuwi mung pono kawan. Semar kuwi mung batur saumpamane. Lah kok dadi kebangetan nggone ngasorake marang Ratu Ndarawati? Apa dianggap Sekar Wijaya Mulya kuwi wujude pusaka ingkang loro saudon telu saurupan? Tegese dudu pusaka ingkang ampuh. Lah kok dadi ngatasi ping pengin bangun desa wae dadak nganggo dirawuhi pusaka Ndarawati kuwi Sekar Wijaya Mulya. Monggo Sekar Wijaya Mulya kuwi ora kena pisah lawan Pak Ming Ndarawati. Mula saiki yo nggir kowe tak utus baliyo sowano marang Kakang Semar yen to Sekar Wijaya Mulya ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Lan matur babar pisan yen to aku uga ora bakal ngaturake Sekar Wijaya Mulya. Mula Kang Sangga kuwi sanggeni aja gawe geger mbebutek banyu bening kanan negara Ndarawati. Yen sira kulup atmajaku isih ngabekti karo wong tuwa, mesti napa kang dadi dawing wong tuwa ing Ndarawati iki sira anakku ndelep sila geni, trem mesti mastuhu dawing wong tuwa. Mula Kang Sangga kuwi sanggeni matur marang Kakang Semar golek srana liyane wae. Sak liyane Sekar Wijaya Mulya. Yen nganti wani Kakang Semar kuwi nyuwun ngambil Sekar Wijaya Mulya, mongko derajate ora padha karo Ratu Ndarawati. Ateges Kakang Semar kuwi wis modho sarta wis ngasorake marang derajating Nating Ndarawati. Aku ing ora trima perkara iki wis anggene. Nuwun sewu ya, Dik. Gandeng iki mau wis didum adil sing rembugan Wisanggeni ning nek ana dukaning Siwa Ndarawati sing nanggung Antasena. Mula gandeng sampeyan wis paring pangandikan sing akeh-akeh. Aku ngugemi ngendikaning Siwa Ndarawati. Ning nuwun sewu, sithik wae aku tak matur marang panjenengane, muga-muga aturku iki dadi pangolahing penggalih Siwa Ndarawati nggone gelar lan gulung atur Antasena. Antasena karep matur apa? Ngene, Dik. Perkara sampeyan kok nek ke Semar ki wong derajate ngaceplik, Semar ki mung wong loro saurudun telu saurupan, mung pono kawan, wong sak jagat wis padha prisa. Ning wong sak jagat ki ya padha ngerti yen to Semar kuwi pamomong agung tegese Siwanaya ento kae arep derajate ngaceplik nanging kae diwonge Jawantah. Lan aku ngerti. Pandhawa bapak-bapakku wong tuwa aku ki tanpa sumanding kelawan Siwanaya ento tangeh derajate iso munggul. Tangeh kanugrahan sing tumanduk marang para Pandhawa kaya ingkang wis dilakoni dina iki. Mula gandeng pangandikane Pak Bing sadhe ngias karo Siwanaya Antaka, aku sing ora trima. Lho, Antasena. Lah kok dadi ngawu gawar ucapmu kowe matur yen to ora trima, yen kowe ora trima karo Nata Ndarawati, kowe arep ora trima piye? Pakde gelem ngambil mari ngambil Sekar Wijaya Mulya apa ora? Yen aku ora gelem. Tegese Pakde ora tresna karo Siwanaya Antaka. Aku tresna karo Kakang Semar ning tak kon mulat karo kahanane. Nek Pakde ora maringake saiki ngene wae. Gandhengake gunung sing tanpa guna. Nek kira-kira sampeyan tak tontong, tak tantang jotosan piye? Lho. Kowe aja edan lho kowe. Aku ki wakmu, aku ora peduli. Mergo aku sago karo Siwanaya Antaka. Nek nganti aku bali tekan Karang Kadempel ditagih karo kakekne Semar, endi Ndara Antasena? Sekar Wijaya Mulya aku ora iso ngaturake isinku tanpa upama. Mula tinimbang aku isin, isin karo mati itu marap Antasena, aku luwung milih mati. Dadi upama aku tak nantang karo sampean aku kalah, aku ora apa-apa. Tekaning pati tak lakoni nggonku rabuh karo kakekne Semar. Wilaidan iki ora edan, iki tenanan.
Lah kok dadi kaya ngono ucapmu? Bola. Yang ngono kok sing jeneng anak ing orang ngabekti karo wong tuwa. Aku ngabekti karo sampeyan. Nek sampeyan ngregani karo kakekne Semar. Nek sampeyan ora ngregani karo kakekne Semar, gue beda apa aku ngabekti karo Noto Ndorowati. Ingin dato Senopati wonten negari Ndorowati menika kula. Menawi jenengan niku anggen wonten sinau menika badhe nantang dhateng sinuwun Prabu Ndorowati. Padha karo sampeyan niku wis ngasorke derajate Senopati Ndorowati ingkang paman pun Setyaki bagus. Wis ngene iki malah dadi geger tak lakoni sisan. Siwadawa melu ora? Wah mboten, Nger. Pun kula kantun ngaton ki mawon melu-melu malah ngrekoso. Nanti papane wonten enten kadadean Mak Cilik medal jawi kene. Yo, tak lakoni nami musuh Mak Cilik. Kemanen Kang nek kaya ngono kuwi. Lah piye? Lah kok dadi ki malah dadi gegeran ki piye? Paman Setyaki ki pepunden. Lah kok dadi tok tantang metu jaba? Ha jengkel aku kowe ki omongan ora rampung-rampung kok. Aku nek omongan ora rampung-rampung ki rasane kaya gemes kae lho. Wis ngene iki siji-sijine cara supaya aku iso mboyong Sekar Wijayamulya. Lah iki mengko nek nganti Siwa Ndorowati ki wadul karo bapakmu sapa? Perkudara Antasena wani karo aku gawe rusak Ndorowati wani karo amane garba ruji. Wah, rasa ditiroke. Wagu ngiroke. Antasena idak-idak upamane ngono piye yo? Ora kriwikan dadi grojokan gogyo dadi angsan to. Lah terus piye aku nanut kowe? Kowe meneng wae. Sekar jamu kusuma tak colonge jarane. Wis manut aku. Wis dadi kaya ngene iki tak dadekke Mak Cilik. Nggih. Arep sampeyan iku kondang tidaya ning Setyaki ning Senopati ora wedi karo sapa wae. Aulung tekaning pati yen to nganti Setyaki ora iso mbelani negara Ndorowati. Bagus. Semono kok aku Pak Mak Cilik. Aku luwung tekaning pati nek aku ora iso mbelani karo Semar. Ngono wae. Wenehke ora Sekar Wijayamulya. Ora mbok wenehke dijajal. Mumpung durung ana critane Setyaki gelut karo Antasena, men disekseni wong manding. Ayo. Menang endi Setyaki karo Antasena? Gene margane patimu tangga tak ayoni. Setyaki, Setyaki aja kaya bocah cilik. Orang ngawur to. Setyaki iki wong tuwa. Inggih. Nanging kula ngreksa dhateng asma panjenengan. Ning kudune ora nuruti marang mubal babalik nepsu kaya ngono. Antasena ya ngono. Lah kowe iki mbelani Semar iki kowe iki entuk apa to tak takon aku. Lah kok dadi kowe wani karo wakmu Ndorowati? Hm? Nganti tok labu kowe wani karo makmu cilik, garba ruji, kowe entuk apa coba aku tak takon karo kowe. Iki kok nek nganti gegeran upama Antasena gelut karo Setyaki nek nganti Werkudara ngerti mesti mbelani anake. Kowe engko diajar